ngendikane Mbah Kyai Musonep. Arkanul khutbataini utawi pira-pira rukun kaduwe khutbah loro iku khomsat. Arkanul khutbataini utawi pira-pira rukun kaduwe khutbah lorone salat Jumat iku khomsatun ana 5. Endi rupane 5? Hamdulillahi suwijine muji Gusti Allah bihima ing dalem karone khutbataini wa sholatu lan kaping pindhone maca sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihima ing dalem karone khutbataini wal wasiatu lan kaping telune wasiat utawa perintah bitakwa kelawan takwa bihima ing dalem karone khutbataini wa qiraatu ayatin lan kaping papate maca ayat. Ayat kuwi mau minal Qur'ani setengah saking Al-Qur'an fi ihdahuma ing dalem salah suwijine khutbataini wa du'a'u lan kaping 5ne ndongaaken lil mukminina maring wong mukmin lanang kang akeh wal mukminati lan maring pira-pira wong mukmin wedok fil akhirati ing dalem khutbah kang akhir.